Purwamu kagung Sarata Putri ingkang satuhu kula bekteni lan kula hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa la yudhlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Marsudi ing reh budaya karana luhuring budaya dadi ya ukuraning jiwa Jawi. Kalenggahan dalu anggenipun Bapak Haji Thoyyib Sukamto. Nampi kanugrahan inggih kala dinten utawi tanggal selikur. Nampi kanugrahan inggih nampi surat keputusan utawi SK saking Bupati Karanganyar menggah pikantuk amanah dados songsong agung wonten ladan koriban nderek muji mugi anggenipun Bapak Haji Thoyyib Sukamto ngayahi wajib saged ayem tentrem saged dadosaken warga koriban sansaya tambah maju. Allahumma amin. Sansaya pembangunane sansaya tambah sae. Allahumma amin. Sansaya tentrem ayem masyarakate. Allahumma amin. Iki melu amin aja mangan wae. Nggih. Dalu kalenggan katimbalan panjenenganipun Bapak Haji Thoyyib Sukamto karawitan jangkep surya laras ingkang mijil saking laladan koripan. Nah iki betek-beteke Pak Yato niku ngrengkuh Pak Haji Thoyyib niku saestu dadi pelantikan disumbang karawitan. Waduh anelo. Muga-muga nek aku mantu ngono ya disumbang karawitan lah ya. Nggih. Eh matur suwun kula makili saking warga pilih Bapak Yato sak rombongan sampun kersa ngregengaken anggenipun ngawontenaken tasyakuran dalu kalenggahan. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati kula tepangaken setunggal mboko sawiji. Wau siang mbok bilih sampun nika wonten nginggil niku Mbak Tarni saking laladan Wukir Sawit Jatiyoso. Nggih. Nika pesinden kondang. Nggih. Ugi wonten malih pesinden kondang. Ibu Muji kondang leh dahar. Wong sok sop kok loro. Nggih. Wonten ngandhap kula tepangaken saking tengen karo ngadeg nduk. Ngadeg sisan. Larase pelok. Pelok Pak Di. Niko Atik Fitriah saking laladan Dersa Kayu Apak Polokarto Sukoharjo Makmur. Nggih. Anakmu piro, Ti? Alah jenengan terus anu tanglet ayo yo tek kok yo mbok yo anu saiki wis bojo urung tik ngoten kok yo jan nggih pile ceng dalu iku ceng dalu nggih sedeng lelenggan nggih nggih matur suwun kalih Pak Haji Thoyyib nggih kepareng kanca-kanca dirawuh bali rencang-rencang nggih. Nggih saking Kayu Apak Andersa nika waduk lalung ngilen sekedhik kidul mergi. Yone tingkat magrong-magrong niko wingkinge. Apale rame-rame. Ingkang angka ingkang salajengipun niko ya nduk ngadeg Via Anindita. Saking sak pinggiring Bengawan Solo. Niko. Pekonang Majalaban Sukoharjo. Nek banjir dhisik dhewe, Pak. Oh iya.
Mangger udan ngene iki. Ketir-ketir. Ketir-ketir. Heeh. Kok wis enek peringatan piwi ngono wis siaga munggah tanggul. Dadi ning alhamdulillah kok ya ning kene delalah udan terus liramu ning kene iki ya alhamdulillah. Alhamdulillah. Paling-paling ora mulih ya turu nggon aku. Nggih, diaturke wong tasih sih keten napa niku sing mat-matan ayun-ayun diaturke. Ali Suryo Laras. Kagungipun Pak Yato. Monggo. Ayun-ayun monggo. Monggo, Jon. Oh, nggih. Ribon. Aku ge urung kenalan. Ribon. Ibu-ibu datang lihat MC ini, jenengnya siapa? Kalau wawah yang tendalan ya, hati tak amun. Aku jani ya pengen dati lurah aku. Gini malah kan buat nyalon DPR, cik milih siapa? Moga pun ayun-ayun diatur ke. Thank you.
kalian iki teko wong. Darah dicak. Hirung papat kok sing beda loro. Lah iya to. Ngapunten, Bos. Endi? Lah sing bingung sik nerokke ngene iki. Lah iya to. Apa Pak Bu tadi sampun rawuh? Menika tipe lajeng napa? Ayo genah sinom nyamet. Oh, sinom. Sinom. Siapa sih? Aku? Oke, monggo. Aku sik mawon. Ya, kowe, kowe lho. Liramu madhep rono yen tak keto. Rono mlaju maju maju. Nggih nggih nggih. Pia Nun. Kulon. Kulon ngilen nggih. Assalamualaikum Bapak. Waalaikumsalam. Ya, terus terus. Piye kahanane kono? Kula mengke mantuk lho kon terus-terus. Lah nggih to, saniki. Alhamdulillah. Allah. Ganti atik ya nduk. Tetap maju nduk. Suara suling kumandang suarane fitnah. Jangan percaya itu mitos. Lah iya to. Gadis kok. Gadis iki mlakune ra ngono. Ripun-ripun. Dipadosi Pak Sinten. Pak Ngadi. Oh, Ngadi. Nggih. Wah, Jan. Anu dalu menika kok pasuryane katon mencorong. Lah iya, Pak Ngadi. Nggih. Ganteng era umum. Endi Pak Ngati sing pundi? Awi. Oh ya kenal kenal. Lah iya lah iya. Yo. Yo Pak Ngadina Genti. Pak Ngadina nggih. Kepati ama usum sumbangan. Pripun? Gaplek. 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 Telo lho. Yang kakung
anu kagungan telo kathah to. Oke. Anu kagungan telo kathah. Telo kathah. Piye, Nduk? Oh, nggih. Sawi purun, nggih. Mbok menawa kok ya. Mekipun matuk. Pripun, Pak? Oh, telone entekne tikus. Lha sing penting kuwi isih ya. Isih. Oh, tikus ora boleh karo aku. Assalamualaikum. Apa lho? Aku tek dicuekin ngene to. Sakit banget lho. Aku tak cedhak Mbah Kakung ngene. Mbah Kakung. Salim. Waduh. Wah, iya. Lanjut to. Nggih. Niki anu metik. Metik, sepeda motor metik. Maksudnya metik-metik piye, Bu? Ah iya. Alah-alah. Mbah Kako. Nyuwun pitra. Iki dek tanganku digiyer-giyer. Ah, lara bae. Lara bae ade dipenet. Napa? Ngersake napa, Kung? Ngersake lagu napa? Ngersake napa, Kung? Kenapa? Ade mbekean ten napa? Iki lek kelaran kek. Arek peneteran, jek rasa bakne. Lah iya. Ngersakne napa, Kung? Ngersake lagu napa, Kung? Kok mboten ngersakne lagu napa? Ngersake kula. Oh, lah iya. Ngersake kula lho, Pak, alhamdulillah. Mengke mengke nek gadah putu ngono lho maksude. Lah iya. Oh, heh. Coba to. Kula tesih Joko. Yang kakak jenengane apa ngersakne piye niku pun ndek bojo lha ora rondo klo-klo niki menyele teko mriki maju kula coba ta tumang saja bacetne sapa iki mau bagiane Angel oh iya heeh Via yo saken lagon napa Bu Gubuk Kasmoro saking Bapak sinten Bapak Saino Pak Saino Mbah Kakung ngresake napa coba to bola bali ngresake kula iki Pak Adina non gelem nah gelem kira yen tak adina aku mah ngono kok mbak gelem. Gelem kok. Cak kok geleman. Lah iya kok. Aja disiki aku. Monggo. Tutup. Mama. Sik sik eh 12 ke apa iki? Lah apa penake? Penake ya rojak-rojak jero apa 15 si kucing nyarah. Nggih. Si kucing, Pak. Mama. Eh sik sik sik. Ya Allah Gusti. Sik rawuh kae sinten, Pak? Nggih, oh matur ngaturaken wilujeng rawuh. Sinten? Yai Gu. Bapak. Ha iya, ayo lanjut. Boleh deng sing sayang